Ayang-ayang untuk yang adang isah-isah. Untuk ayang-ayangku, Pak. Oh iya, kaya ngono njaluk ra lawas iki piye jaremu? Maksud iki lho ayang. Ayange akeh lho Pak, padahal kula lho Pak siji gak ono. Alah. Wingi yo enek lho, Nong. Wis wedong krembuk ayangmu dhewe-dhewe aku tak butuh kok ayang kulit ae. Iya. Ayang ngedus aku kayak. Ayang-ayang bir kita winong yuk berbatu dalam melodi. Oke. Pancen ya menurut kowe kabeh Mas penabuh ya kom